tak mikir, Pak. Rokok. Kula munggah panggung mboten nyawang panjenengan rumiyin. Mergo wis bendina petuk nyawang mrikuse. Mripat waras roh kaya ngono ora pengin ya nambakne no katarak no. Nyawang ya mengkari nyawang kok, Pak. Sampean sakniki Mbak Cangik pirsa ta kedudukan saya? Nggih. Ah, dalange Tegal sisan. Timbangane biasane kan dagelan melok dalang. Nggih. Saiki dalang kudu patuh melok dagelan. Ora peduli kok bupati ning kantor. Nang kene ya tetep ngene iki ora beda-bedane kok. Bupati luar biasa sih. Bahasa kurang sithik, Pak. Iki bahasa kurang sithik. Sampeyan kira nyewani kok perintah. Biasane ngoten iki. Nggih, biasane panitia iku ora melok urun iki, biasane sing usul iki malah ora tau melu urun. Nggih. Sing urun iki malah menenge, sing ora urun iki mesti terope iki piye to, seneke kurang. Usul ae tapi gak bayar. Aduh, seneng rasane. Seneng lho. Nggih. Bayar piro kowe? Lho niki kalih wae di ngendikani Pak Kondang. Ah. Pun kula pokoke tekan transit wae ngendikane Pak Kondang. Nek anu mayang nggo pepadi iki ya ora bayaran wong iki sampeyan asok bulu bukti karo pepadi pusat. Nggih lho. Nek pancen kula niati kok. Ya. Ya sing ikhlas kok aja karo nangis ngono kuwi ora apik. Mboten nangis kuwi aja. Mripat kula bening lho, Pak. Bening ning ya bunek. Aja nembiro kedudukan kula kali Mas Endus to. Kali bupatine Tegal, penasihat pepadi pusat. Aja macem-macem kowe tak nasihati terus kowe nek petho aku. Ngono iki. Terus mangku pepadi kok ya wong penasihat kok ora sehat. Lah sing dinasihati ya ora sehat lho. Wahane niku. Kowe dalang aja macem-macem ngono. Penasihat ora sehat wong kowe dhewe ya persatu aku ae lho. Terus ngaten apa? Niki organisasi perkemi kan Seno kula badhe kucak. Ketua Jogja Seno, Ketua Tegal Penjenengan Perkemi. Napa? Persatuan Kencing Manis Indonesia itu harus ditingkatkan. Nek kula pancen kencing manis pun dangu. Jadi kalau ada wanita manis pengen ngencingi. Ten pundi mbok melu kula. Tetes ngaten sedayanipun. Listrik menika saged dipun murup merga wonten kekuatan min dan plus. Dari kekuatan sejarah serta inovasi listrik ini, maka kita berkumpul bangsa Indonesia dari segala kekurangan dan kelebihannya, kita membangun persatuan. Karena kita adalah seniman dalang, maka namanya pepadi. Selamat ulang tahun yang ke 47. Kula mriki sing plus ya temu, yeah. Sing min sing min ya ketemu. Dados mboten saged beda-bedake. Nggih, okay. Mula maten. Dalang niki sok nggawa sinden jenenge min niku ora arep ngepleske ngoten. Nggih, Laras. Sak ngoten, sak sae-saene dalang mesti wonten eleke. Eleke. Sae elek-eleke dalang mesti wonten keluwihane sing dalang liya. Sing angel iki wong elek ora gelem ngaku elek. Ngeyel. Niku mun golongane iblis nek. Lah ora ngopo-ngopo ya nabrak tiang listrik, silai bendo. Abah, Pak Kondang, dalam ke Jakarta sekaligus saya silaturahmi dengan teman-teman warteg. Karena ini saya mau pencalonan lagi pada nyalon malih. Sekaligus saya warteg-warteg warga paguyuban Tegal. Utawi tiang pundi kemawon ingkang gadah sederek wonten Kabupaten Tegal berKTP Tegal. Lajeng ngeten abah, Pak Kondang. Kula nggih sawek pamer-pamer Mas Seno. Kabupaten Tegal kali ini adalah mendapatkan ranking 1 rencana dan pembangunan tingkat Jawa Tengah. Dan ini sedang berlomba untuk tingkat nasional. Saya mohon doa restunya maju tingkat nasional. Nggih. Mugi-mugi saged masuk 5 besar saja sudah alhamdulillah. Amin. Dan kita laju perkembangan tingkat ekonomi mendapatkan juara 2 seluruh Jawa Tengah di bawah Bluro. Nggih. Wis matur nuwun jumlahe wong mlarat iki saya kirang. Bukan menurun lho, tapi kirang. Gen kula nggih. Napa? Wah, kula dadi RT sukses. Napa? 25 persentase penduduk miskin mlarat ten wilayah kula. Dadi 25 niku. Sak iki karek 10. Sing 15 mati.
Terus pinten persen? Kantun 10. Kali dong sok. Pikir sana badhe kula pateni sih sana. Oke. Kembangane urip. Deseno selamat nggih, Deseno. Nggih. Anda menjadi dalang yang superior di Indonesia, sangat luar biasa. Dalang laris lucu ora tau prei. Dagelane golek sing tetanggane. Ora tau ngejak Jawa Timur samane kesaing. Nggih. Ono wah ke dalang. Anu, apa? Kita doakan adik saya Seno Nugroho semoga sehat selalu dan sehat. Selalu amin. Laris. Amin. Amin. Saya matur nuwun gimana terus Dik? Saya kalau di kantor stres mesti nyetel YouTube sampean. Nggih. Ora jan lakone mung kuwi kuwi wae ning tetep lucu ngoten lho. Wes dibalen ono ping 100 kula tetep guyu. Kula nggih kok, kula dagelan hiburan kula niku. Lah sing susah deke. Are golek hiburan ning ndi? Wes, sing ngertos golek hiburan ning ndi? Sing ngertos hiburane Dik ning kula. Oh, padha to. Nggih, pramila sesama niku kula mboten nggih. PSSI aja mboten kenging, mboten kenging saling membuka. Persatuan Suami Selingkuh Indonesia. Rasa rasa anu ki siaran langsung lho. Mboten. Oh, mboten apae tekan niku bupati kok sampean kundur PSSI. Bupati ki jabatan Mas, perkara kuwi padha. Leres. Kok kowe iki rumangsamu? Mboten lho. Mboten wong niki nggih mung guyon kok. Nggih. Ning tenane ya mbuh aku ya ora aku ya. Ning sampeyan dipun anggap guyon nggih, Dek Seno. Oh, tenane berarti. Nggih, selamat. Luar biasa tepuk tangan untuk kebersamaan malam ini. Matur nuwun. Kula radi wonten pemanggih sekejap, Pak. Monggo, monggo. Nggih. Monggo, Mas. Tentang masalah sarasian kala wau. Nggih. Mboten nami. Pripun, pripun pepadi ke depan? Senajan to kula menika mboten dipun timbali, tapi saya punya keinginan. Betul, pepadi jangan mengemis. Aja ngemis. Tetapi warga negara beserta dengan pendukungnya punya hak. Coba kita masuk ke forum CSR. CSR, itu yang belum pernah kita sentuh. CSR niku berarti sodakowe perusahaan itu ada dan itu besar. Dan itu secara undang-undang dilindungi dan itu wajib dikeluarkan. Oke, salah satunya adalah untuk kebudayaan Ceki adalah pepadi pewayangan Indonesia. Monggo niki pimpinan perusahaan sedoyo. Mboten perusahaan yang besar-besar itu loh, kayak Waskita Karya, Nindya Karya. Niki wong telu niki ambang ngaten sumure minyak Palembang niki. Kula nekseni iki wis ora tau wayangan iki ya. Menika sampun. Mas leres niku. Kang Parno niku pripun? Oke, pancen itu yang kita lagi coba masuk ke sana. Oke. Artinya kita memang tidak jangan ngemis. Ngisi-ngisi pepadi kok ngemis. Ngemis. Enggak boleh. Oke. Tetapi itu adalah hak kita. Kita punya hak yang memberikan kontribusi atau kewajiban kita terhadap masyarakat. Nantinya kan begitu, Mas. Nah, melalui jalur pedalangan. Oke. Nah, alhamdulillah bahwa acara malam ini pun kita sudah dapat banyak support, Mas. Alhamdulillah. Artinya bisa berjalan dengan seperti begini, ya karena banyak support dan sponsor terhadap Pepadi Pusat ini kita punya. Tepuk tangan ura untuk para sponsor pemerhati budaya, sing duweni ikhlas. Oke, Pak Kondang, saya mau urun-urun sedikit. Setelah website Pepadi sudah ada. Ada. Maka alangkah indahnya kalau kemudian pepadi itu mempunyai data-data seluruh wayang se-Indonesia. Seperti tadi yang Senawangi katakan, saya kepingin menghibahkan wayang golek cepak. Satu set, nanti akan saya hibahkan untuk pepadi. Tepuk tangan untuk Bupati Tegal, wayang golek cepak satu set. Ya, Mas Iwan nanti tolong diambil. Mas. Ya, kulongi elek-elek ya sing lawas ya, Mas. Napa? Sing lawas nih kok. Ini adalah pembuatan Empu Sarno, buatan tahun 79. Jadi mas, tidak lawas banget tapi rodok masem. Mboten napa-napa nggih, Mas Gondang. Amin. Matur nuwun sangat, Mas. Nggih, satu set. Nggih. Mboten usah dibayar. Wes. Tepuk tangan. Kula nyuwun pangestune Pak Gondang, saya nyalon lagi. Dadi. Amin. Serasa mimpi yang bupati. Satu ucapan itu adalah doa. Kalau punya niat, jangan semenit pun kita bimbang. Tetap ke depan, Bupati Tegal, tetap terus Susmono. Amin. Klan kula nggih nuwun sewu, mboten nyombongi panjenengan, Mas Gondang, Mas Parno, Mas Teguh, Mas Agus. Kula nggih badhe
ngibahaken dumateng dalang menika. Anu Mas Eno, aku ya paling piantu neng sampean. Dirungokke sinten ana? Serius omongan kowe. Kok malah jebakan. Heeh, nuun sewu. Aku ya jaman saiki jaman jebakan. Aku ya bantu donga. Nggih. Oh, dadi ya. Ya kuwi. Boten sing ajeng mangibake napa, Pak? Ya donga kuwi mau mah apa kowe? Walah. Walah piye? Lah niku donga nggo awake dhewe mawon. Sapa? Sembuh. Lah wong kowe dhewe ndonga ya ora sembuh-sembuh lho. Pokoke nek lara ya aja padha cerewet. Sampeyan piye sepuh ditakoni ya suarane ora kepenak kok. Ora penak. Ketemu kula tengahipun Mbah. Pripun nonton tambah ora? Wis tenang wae. Engko anggere mutar rak mutar kabeh. Iki kita nek ngaji ning bupatine Tegal. Penyakit ki ora ana hubungane karo nyawa. Nggih. Mbah Maimun, Mbah Maimun Jober Sarang. Itu mulai umur 40 tahun sudah kenal kencing manis. Saiki mes 110. Ya wis tetep meges, malah pendengaran, penglihatan, pengingatan tidak ada yang rubah Mbak Maimun Juber. Utawi ngaten, Mbak. Nggih. Penyakit niku men dawa umure, niku budek. Kok iso budek? Budek. Jadi ada panggilan Tuhan ora krungu ngoten mawon. Apik kuwi apik, prinsip apik. Pomo kebacut mati ya aja dibuntel mori anyar. Mboten saged. Golek sing lawas ae dadi malaikat nek arep gepuki aku lawas kok ngono ta. Utawi ngaten. Sampun dipun bungkus ngangge mori, dibungkus ngangge godhong. Engko nek godhong. Nek malaikat takon, "Man ro buka kula sane suwung kula lontong." Ngoten iki malah. Malaikate dilalah, malaikate dilalah senengane lontong sayur, ya tak bacok ndas wae. Langsung diketoki malah wis tampung. Malah do medeni ngendikane kok yo. Rasa wedi ya. Mboten-mboten Deseno panjang umur, Deseno panjang umur. Tetep panjang umur alhamdulillah. Matur nuwun. Wah niki empat sekawan. Sekawan ini asmane wis wau kula reka-reka di sana. Pak Kondang Sutrisno. Agus. Allah maringi ridho kebagusan marang pepadi. Nggih. Teguh Yuwono Sentosa selamanya pepadi. Suparno supaya luweh paranono supaya barokah pepadi. Yen kuwi iso direkem akhirnya bakal kundang akeh sing resnani mula kundang Sutrisno. Menawi kiri, ana Kirun. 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 Aku tahu. Ya 10, Pak. Orang-orang aku tahu ngarteni jenengku Kirun ki kirki. Kirki apa ki? Rezeki run ki tumurun rezekine tumurun alhamdulillah. Dicalahke wong bener sampean kirik rundingan dadi dadi aku. Lu wong apik kirike jek dikongkon menungso, kirik sok-sok karo menungso. Ngabdi timbang menungso kaya kirik. Wonten kirik sing dijamin mlebu swarga. Nggih. Namine Khidmir. Nggih. Ashabul Khafi. Ya iso mlebu aku swarga. Nembang Mbah gitu. Nggih. Lah dalange ndelalai Seno. Seno. Kula ora tau sepi. Isenono. Tiap hari diseni donga, diseni karya, larise ora karu-karuan. Mugi-mugi rezeki saged angsal kanugrahan. Kanugrahan. Mulane jenenge Seno Nugroho SSN. Iki pomo SSN. Mugi lulus ora kicah kowe. Sarjana seni menguyuh. Ngitung, Pak. Mboten iki. SSN. Pemain nek wong percaya aku. Iki kersane diterusne. Nggih. Abai Kirun kali abain terus. Lu sampean ten pundi? Kula tak nguyuh. Cabe-cabe penyan ngajeng Mas, ngajeng, penyan ngajeng. Penyan nomor kali Mas Parno. Penyan Mas anu Mas Mas Teguh nomor 3. Dadi kaya prajurit Maratam. Mas 3 penyan. Nah, penyan terakhir nuwun sewu. Anggrep tore ganteng gunung imbange iki Semar Bagong Petruk Gareng luar biasa ponokawan tenan iki mulane Semar aja janak meneh tenan wani kudu wani kudu wani lho sik ta kudu wani ngono lah cak asli lho. Pewayangannya dengan pepadi, tepuk tangan untuk pepadi. Ternyata ponokawan yang ngomong pepadi. Wah luar biasa, luar biasa.
nalikane Semar. Pokoke iki lho. Sampai cakile ya. Eh? Ini goncang kancing ya. Surah iso nyokor. Oh, dikau nyakil. Abah ini senengane nggae dolanan wong. Dolanan ya pas tenan lho. Pas lho, dapukane pas tenan lho. Wayangane ya pas. Pomo didandani no ya wah tenan, porem tenan kae. Luar biasa tenan pepadi malam ini. Abah kira niku rimbenjang. Menawi sedo. Napa sampean roh wong sampean dhisik lho. Premilo dalem aturipun menawi. Oh, menawi. Menawi itu mbok menawa cara bahasa Tegale mbokan. Mbok-mbokan. Sampeyan ngerti lha mboten bisa nek wong mati niku dadepaken ngulun kabeh. Sebab e opo? Anggaran sing dadep nang ngetan omong-omongan kaya sampean kaya calon ya omong-omongan. Kowe matimu kapan, Dek? Ini. Nggih. Nek diadepne, lha nyapa kok dipatoki loro? Maisane kok loro. Oh, nek gangsal mengki dikira Pancasila. Raiso nek telu yang ngenek unyi le. Tengah di anu atuh ngono. Kalau mendem wong mati niku jero kok jero meng cethek. Apa kowe roh wong kowe ora tau mendem kok. Mbokmu mati mau tinggal bal-balan. Pun pokoknya berkas daya nggih. Iya amin. Berkah kabeh. Amin. Nembang. Iya bae ya bae hitung anu. Hitung. Juli. Telung dina lho, aku pengen nembang. Seto, tuku kayu ireng rupane buah duren buah tomat. Aku ngundarai waluyo. Iya. Joget kulo modele raine kaya nek lalerin. Sinten iku sinten? Waluya dagelane kuwi. Sepelane kuwi. Kaya iso paresis ya. Luar isih ra iso julat-juli. Cengkok ya tetep cengkok anu apa ki godean rono. Ora Jawa Timur blas aku ya gedabikan nek nang krono. Ngono ya ngueke lah. Wonge nonton iki. Nonton setrek. Karo nonton ya paling ngene tok. Karo ngene nyawang TV. Nah, tenan tok. Tuku kayu ireng rupane buah duren buah eto. Ketara naik wegu anu. Ketara naik wegu. Niki soalnya banyak. Sabut anu, gawane waluyo. Langgi lah. Gak meliaku ke yang apa tak serek no. Dainya ura waluyo ura. Dagelan kayak niki. Dagelan kayak niki nara waluyo ura. Niki kan coba rombongan yang waluyo tadi. Ayo ketok. Sampai ngece waluyo dorang terima. Ketok rupa. Mula cangkemin rombong-rombongan. Mula delengan rupanya kaya botontah. Jenenge Karawitan Waluyo Fans Club. Nggih niku. Rapi ayu larang regane, bojo sinden maraya samurat. Iku ngono mongku yonan. Pokoknya tangguh kabeh. Pasaran kono ben kena aku ben. Iki nek Kang Waluyo biasane Pak Bupati. Ora iso romo siji, romo ngecrek gak iso, langsung dangdutan.
aku ya, ngerti ya. Kayak kon irama siji kon kidungan koyo tolo koyo kirun modiar golek cengkoke Waluyo niku Pak Waluyo kok sampean ngerti sangat kalian Waluyo niku ben dino ndelok niku yo pancet teh banyolane koyo sampean mau nggih aku yo kejabikan nang omah ngono nggone beda ae kok yo ngono ya berarti nek apa sampean mlebune niki tekek lorek ndase ireng wong wis tuwek kok gak iso ngidul kuwi ta ah tekek lorek ndase ireng wong wis tuwek ra iso ngalor wong kuwi biyen parikane tak gawe tekek lorek ndase ireng wong wis tuwek bolak-balik meteng ngono kok diganti iku nek kirun oh kaya sandira nek wani nek waluyo pripun nggih niku tekek lorek ndase ireng wong wis tuwek ra iso ngalor niku wae. Niku penyesatan jenenge. Lah jenenge asline. Ang karo lor nggih. Lah yo kaya ngono kuwi dhek ra wani mloho kok. Nek sandirana kaya pacarku anteng, pancene gendeng. Yen adus peteng mesti tak inceng, bareng weruh aku ngalih. Karo metenteng. Aja kau tular nerana, ya kan? Penting gorana. Apa ini ngekai bahan neng anu sedelo tak anggu? Tak baik. Sibuti sekarang, maaf nuwun sewu, teknologi itu maju. Wong biyen dalani pun Bekasi pun di, oh nuwun sewu pak, mangkit menan mios mereka perapatan, no, saat ini nggak perlu. GPS wis muni padha kali bandara sakniki luar biasa Pak Bupati menan mesti tindak Jogja no perhatian-perhatian pesawat Citilink yang berangkat Boeing 3 turun Jak Alim Mas sebentar lagi diberangkatkan penumpang diharapkan naik sakniki nuwun sewu dumateng sedaya penumpang ingin badhe tindak Jakarta Citilink katuran minggah wonten montor mabur kuwi nek kira-kira bandara iki daerah Bluro enek. Basa Bluro ngometno. Candang muda lah cah wis Pak. Arep mangkat lo pesawatnya awakmu nang ndi usus semi. Piye le cah kok ketinggalan piye ya budal le cah. Ngapane nek ning daerah Tegal? Bandarane ngene gemblu. Kabeh nang padha munggah gemblung kabeh nyong piye? Ngono. Pesawatnya serba mabur gemblung. Nyong engko ketinggalan ya kayak kiye. Kuwi nek pesan bandarane kuwi engko ning Tegal nek Surabaya. Nganggo basa Surabaya. Rek munggah to rek sar berangkat diancuki rek nek ketemu kae. Cuk munggah cuk ngono. Wah, anu kasana budaya wah luar biasa. Apa le arek nglestarikan bahasa daerah GPS ya ngono. 100 meter lagi Anda belok kiri, setelah itu Jalan Supratman Anda belok kanan 200 meter Anda sampai bahasa Indonesia. Kena wong Yogyo Solo. Monggo masing kali 100 meter kemawon. Ngatos-ngatos mangke sisi kiri, anu rati menggok sekedik 100 meter melih. Aku nek wong Tegal gemblung ki maju ala kaya kowe kliru lah. Minggo. Gemblung banget. Wah, cocok-cocok bencore diomprongi ae. Nyupir gak oleh ngerokok. GPS ngono kena GPS Jawa Timur, kleru rek. Mundur sithik. Maju nek 200 meter lho, kon ku nang ndi? Jalan Jenderal Sudirman menggo aku Diponegoro Majen Sungono goblok. Jurusan Kodam kleru, cuk. Tak wei nang bandara. Ya wis dinggo ta. Wah cerdas banget deh. Cekintung wedange tomat petuntang petuntung dengkae komat. Petang lopi tulang tahun pepadi mulayo tetapnya wiji. Ulang tahun nepepadi nyuwun donga restune dolor sampean sami muga tetep jaya
tetap lestari. Angkone papat wis ana maknane, kiblat papat lima pancer nunggal te kate. Guryong kopi tu wis nyermin nake, pitung dino saben dinane kebak baro pancen iki jaman jaman kemajuan, kutha lan desa ora kelem ketinggalan. Najan infrastruktur pendidikan kesehatan ora ketinggalan, ojo lali seni budaya tetep ditingkatkan. Ono maneh jamane wis siji, akeh wong wedok sing padha seneng dadi TKW. Golek rezeki ono manca negarane, entuk duit uga entuk asile. Siji maneh karo bojoku dhewe, jaman kaya ngene cak kirun ora perlu dadi TKW. Ayo usaha ono negarane dhewe, ayo usaha buka warung bakul pecel lele. Aku klakon dulur bakul pecel lele, saben dina warung tak buka dagangane enti larise. Duwe tak entung batine siti wae, cari bojoku ben batine akeh, ayo ngingu lele dewe. Kelakon gae kolam aku ngingu lele dewe, rong wulan bibit tak ingu lele ne ketok gede-gede. Jam papat sore nguras blumbang, bojoku melu nguras lele, nyekel lele sito aduh biung kleru lele ku dewe. Ya mas lakono mas Jula Juli Waluyo manuk perenjak mlipir ngulon konco panjak sing alon alon dangdut. Jula Juli Waluyo bunine bonang genderan peking kenong lan gambang, iku ngene arane gamelan dijogeti karo tetembangan. Wong modele Joko saiki yen pacaran ono kandang sapi, ora ngerti ono hansi patroli bareng diketak karo ekeri. Kapokmu kapan wong arek wedok kok biayaan, pacaran ra ngerti aturan, mule-mule mlentu telung wulan. Tuku bakwan neng kutha Arejo, ndok gemak kok bunter-bunter. Enek prawan dipepet Joko bareng kroso penak kok gayer-gayer. Cekap semanten hitungan prosa ilan boten borong kareso. Apa? Ya yuk niki nek suasana
suasana kaya ngeten iki teng negara Timur Tengah budi bom nih. Pramilo, betapa pentingnya kita mensyukuri. Untuk mensyukuri dan kita tetap pegang bahwa Pancasila itu adalah sebaik-baiknya dasar negara untuk Indonesia. Kekalahan negara maju Eropa apalagi Timur Tengah dengan Indonesia di sini. Nang kono arep kumpul wong 1 sarawani, wong 10 rawani mergo perang berkecamuk antara sesama bangsa, antara sesama saudara. Tapi di Indonesia Sabang sampai Papua arep wayangan aman, dangdutan aman, campur sari aman, tibaan aman, istikosa maulutan aman, maulutan aman, rajaban aman. Aman. Pak, sing paling hebat, Pak. Nggih. Niki lho. Penonton wayang niki kan tetap duwe utang iki. Nggih. Niki sing iso guyu niku lho, Pak. Hebate negara Indonesia niku ngoten. Kula budaya niku ngelus rasa madang kekahanan. Ojo meneh kok penontone. Pengrawit ki montor urung lunas ya seneng. Napa malih menika ingkang ngendang menika benyek catur kuncoro. Raine padha eno. Napa niki? Iki nek cara tukang ngedram muji. Raine padha. Jemi manungsa. Ya, paling ora ya kaya Agus sederek. Kali sinten? Kali benyek sederek. Sederek niku. Kali seno nggih sederek. Nika mulo. Nika benyek niki bonyok. Benyek dan bonyok niku. Nggih. Mula Indonesia luar biasa. Bayangne mawon uripe awake dhewe iki ning Suriah kono. Terus wayangan ngene iki. Dalang lakek bumi kunjang kanjeng dor. Sik, Pak. Mbok sing nggo praktek iki aja dalang. Lho kuwi komplit sak yogane sak dagelane lho. Oh, ya. Ning bledose ning kono. Kene iki prata. Iki mono duar. Wes tar yo arna. Lah niku ora kirun iki. Tiba aku mejen. Lho kok iso aku ora iso mbledhos lan dhuwur udan. Dadi lho, Mbah. Nggih. Pernyataan bersatunya NU dengan Muhammadiyah ini akan menjadikan negara Indonesia baldatun thayyibatun warabur ghafur, aman dan sentosa. Wis tenan pokoke wong iki jangan digamane rukun wis ora enak apa-apa. Kira-kira nek umpamane teng Timur Tengah wonten dagelan kaya sampean niku terus pripun nggih mriku? Kira-kira kok mati pun. Larene pun mboten enten pun. Pramila jenengan sampun wantun-wantun dagel wonten ing Timur Tengah, mangke kaya percil. Niku ten Hongkong. Aja meneh kok percil marwoto dagel ten Hongkong tabrak taksi sikil nganti operasi. Tanggapan sak pekoh sikile niku nara marwoto mboten enten. Kok biayaan mriku-mriku pripun? Ah pripun wong ngibur tiyang ten mriku kok, Mas. Mriku ya butuh hiburan kok. Oh nggih. Mesake mampir 300.000 wanita Indonesia ada di negara Hongkong. Itu perlu sentuhan budaya. Mula zaman anak-anak kula ketangkep di Hongkong, saya mengimbau pada pemerintah adalah duta budaya 1 tahun 2 kali atau 3 kali untuk nambani rasa kangene anak-anak kita, bangsa kita yang di luar Jawa. Ucap. Ngomong ini kan darai golek job, alah padune pengen ditanggap. Jan apa piye? Umpamane nggih nggih mboten napa-napa. Ngomong nggih ya ora ditolak, padu tukere. Lah nggih. Ngeten, terima kasih untuk Menteri Luar Negeri yang telah ingkang telah cawe-cawe dan kemudian kebijakannya sehingga percil dengan Mas Yudo bisa pulang dengan aman. Kula nggih matur nuwun kali sampean. Bocah ditahan sampean sing ngopeni putra-putrane enek transferan untuk keluargane anak-anak kula. Soale mbokne ayu ngoten niku. Sampeyan nek ngono. Guyon-guyon. Ah guyon-guyon. Monggo mereka wah. Kula tak lenggah nggih mereka. Nggih pun nyawang niku sampean wis entek akeh lho. Nggih. Napa ta? Nek akeh napa? Kurbane ngono kuwi akeh iki aja ngono lho karepmu. Tegese kurbane dijak nyambut gawe biar beke. Biar beke terus kaya GPS cuk. Nek apa GPS sing nggih bahasa Tegal iku. Nggih. Tegal bahasa. Mereka wonten pamundutan pinten-pinten. Ya. Saking I Pak Bupati arek lenggase. Nggih. Wani berita apa? Pak Bupati lenggah mriku menapa mriku? Mriku mawon. Nek lenggah niki dicurigai kali niku. Kula sing curiga. Kurang sampeyan kula wae kuwatir kok ya.
Atur nuwun menawi tesih dipun awasi kalian Jimas. Nggih, nderekaken sugeng pentas sithik iki. Amin. Kaya mboten nyana babar pindho menawi panjenengan kok kan. Sukses untuk Deseno. Sekali lagi minta tepuk tangan untuk Bepadi 47 tahun, usia yang sangat-sangat ideal untuk menjadi matang pepadi Indonesia. Amin. Yang mengayomi semua dalang-dalang di Indonesia. Amin. Nek kula mawon, kula niki mboten napa-napa. Yang penting pokoknya dalang-dalang do payu. Nggih. Nek kula mboten usah ditangkap mboten napa-napa. Nggih. Kula tak patus pedamelan liya, tapi tetap pedamelan ingkang kaitanipun kalian wayang. Nek sepi melu kula mawon. Nggih. Rasa bingung-bingung, ora masalah donya kuwi. Cih, malu wong tulung dadi dagelan sing tenanan timbang dadi penjabat padha ndagi rakyat. Nggih. Ngaten nggih, Pak. Kula mangke nderek panjenengan kula bentakaken panduso. Nggih, kalian. Aja ngono. Arapun kowe. Nggih. Berarti sampean wis tanggap, Mas. Lah pripun? Abahe ngendika sampean melu kula mawon. Ampun gelem. Lah pripun? Awong tuwa niku ajeng teng pundi? Menawi mboten ngerti. Ya Pak, kowe karepmu rak mati ngono. Lah kowe sing tak tinggal ya Mas Eno wong kowe ya arep piye keluarga karo aku. Nggih. Telung dino aku ya slametono dongakno. Nggih. Kok kaya pitung dino aku ya yasinono. Nek 40 rasa Mas. Nggih. Nusulo wis rasa. Ora perlu enggak perlu. Enggak. Rasa. Sedaya kala wau orang yang paling beruntung adalah orang yang mengingat kematian. Segala salah minta dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepangan. Tegal tetap berbudaya, Tegal barokah, Tegal jaya bersama Dindo Suswono. Nah. Aku lagi nuwun sewu Mbak Cange. Pripun, Mbak?